Tegur durung. Sampun Bu, kula sampun ngendika pati alus. Nanging dereng enten owah-owahan. Wong tuane wis dikandani. Dereng Bu, kula nyuwun izin supados saged ngundang para wali murid dhisik. Ya wis, gawe surat undangan wae. Aku melu nek perlu. Inggih Bu, mugi kanthi mekaten. Para siswa saged langkung tanggung jawab. Kelas liyane piye? Ono masalah sing padha? Kelas sanes langkung tertib Bu. Masalah menika namung enten ing kelas PDP. Yo nek kuwi